Aku mendingan cocok ora. Cocok wae. Iya nek sok malah gelak aja metu. Aku isih gelem ta ora becek metu. Gelem-gelem apa sih gelem ambek aku. Saatnya istirahat. Kan kalau aku kan di kantin. Enggak, aku mengarep ae. Wes aku sih ya. Oke. Apa sih kamu? Kowe maling free gak? Kenapa kok kepo? Anu. Apa tak aja metu maling iso. Belum sih, tapi aku mau nih motor kodok-kodok. Aku gelem motor sing kinyis-kinyis. Ya Allah peningnya. Ya Allah peningnya. Oke, ACC. Sam contohnya Sam. Kowe enak satu gak? Kowe bawa. Aku kan maling tuh motor benikan. Lihat toh. Loh, son ya. Ikan es gelem, duwe es oleh. Tapi motor tekon ndi ya? Wah, apik iki montore. Mbak, sik Mbak. Au. Tuh. Iya lho. Kok Mbak? Yo, iki piye tok kalau sik teko ning kene? Mas pet mau. Tuku tempe, Mas. Lah tuku piro, Mbak? Tuku 5. 5. Aman iki. Dulu. Sambal mbak apa kuwi? Oh, wis Samuel. Saya rekam. Tapi kundi. Oke. Rekam me apa cah iki? Mantap ya. Gila. Cici piro iki, Mas? Tadi spray Mbak? Yo wes, iki. Yoi. Terima kasih, Mas. Yoi. Mari. Loh, motorku nendi kok ora enak ning kene? Loh, endi ya? Mas, motorku ora enak to, Mas? Ya gak ero Mbak, pakai di ini mau. Yo nek kene iki to, Mas, nang dina. Aduh, ngene iki piye? Aduh, ngene iki mulai terus piye? Aduh, aku ora semua. Duduk. Mbak, aja nangis, Mbak. Mas, ini saya Mas. Ge, kenapa? Itu lo kata hilang. Dulu. Aduh, piye iki? Oh, motornya Mbak Iki tuh sing dicoba Samuel. Renek kapok cawi. Ya wis tak kandhani Mbak Yai. Oh iya Mbak, aku mang makulat kono enak wong sing jupuk iki lho. Lho Mbak. Loh, cah iki to sing nyolong motorku. Nggih. Sapa wi? Iki tanggoku, Mbak. Loh, ayo terus saiki nang omahe
Saya. Ayo. Duh, Mbak, Mas, nih Mas. Deh. Nih. Ayo. Oh iya, kasangkatanku lali. Coklat. Ya wis lah aku nempel Samuel ae. A few moments later. Biarkanlah dirimu mencoba mendekatimu, mendekati indahnya dirimu, dirimu yang hadir di mimpiku. Mendung tanpa udan, ketemu rakatoan. Wes untuk motor iki enak karek budale tok. Ya kuwi Samuel kok idip-idip duwe motor iki? Lho yo aku yo kaget nek duwe motor rapi. Oh iya. Ojo-ojo dhek nyolong. Lah, iya deh koyoke. Ketok iya. Curiga sih. Takok Mbak Wi wae. Mbak, takok omahe Samuel ndi, Mbak? Kono Mas. Chat ungu. Ayo Mas tak terae. Ya ayo tulisan. Sam. Jambu. Loh, lha apa pengin ngene? Kayak kok go tas bereng kayak penagih utang kowe. Terang apa nagih utang Aduh. Kung duwe iki kuwi nagih apa-apa. Lah wong aku apa bayar kasangkatan nunggak 100.000, Cek. Lah, kayak lo wongnya, Mbak. Di. Lah kalau sing bacinan lo. Di. Masih Oh, iya, Bu. kuwi to. Apa iki rame-rame? Dap. Apa to ki? Napa dap? Oh, alah tibeke wong iki tenan nyolong motor. Terah wong. Mas tapi nyolong motorku. Hah? Ngawur. Lagi tukang dealer iki. Iya. Bisa dame-dame ngene. Pisan-pisan jan buwet. Celek ae matane. Wis Mas Mbak, ayo digorme Pak RT ae timbang ning kene ra barbar kok. Ya, ayo. Tak kira kae Iki mau apa kok rame-rame tuh teko rene? Nah, iki lho Pak, cas nyolong motorku. Lah iya. Oh. Ki piye kerombongan ini? Kronologi, Pak. Sesomong. Oh iya, kuwi sing tak maksud. Kok iso sampai dicolong ki piye? Ngono, Pak. Mangke aku mlaku teko kono to. Nah, ben ndelok mbak iki tuku tempe. Nah, itu wong ki iso nyolong motore to, Pak. Lha piye? Iki ana videone. Sampeyan delok, Pak. Oh iya. Pak, kok aku ora terima, Pak? Iki kudune nang sini aku ora terima. Wes. Sik, Mbak. Awakmu kelas piro to, Le? Kelas 3 SMP, Pak. Kelas 3. Nggih. Aduh, cek SMP kok semani. Nemen kok, Pak. Sik, iki bocahe cek SMP ya. Nek dipidana kan ra iso. Ki njaluke dikai pelajaran apa? Apa ya enake? Sik to, tak mikir sik. Piye? Aja betul-betul, Mbak. Ki pelajaran MTK itu. Oh, aku ora. Jo. Tak kon ngresiki omahku bendino saulan. Piye, Mas? Nggih. Cocok kuwi. Wes ae. Jawab, Mas, Jawab. Wis ngono ya, oke, ora apa wis. Kene sing laingan, Mbak. Serenek kene Nek wiye. rasa nyolong. Kenyang ae. Nggih, Mbak. Aero luwe aero. Nggih, Mas. Ayo pikir. Wis ya, up. Setuju kabeh to? Setuju. Oke. Berarti sanksimu iki manut bae ya. Nggih. Wis ngono, wis bar ya nek apa-apa iki. Udah dibaleni nang. Nggih. Nek nyolongne ampas lho. Seprane nggih, Pak, Bu. Nggih. Seprane. Jadi baleni lho. Nggih. Wis dadi wong sing apik ya. Nggih, Pak, Bu. Nggih. Bisa dibaleni lho. Nggih. Ndi utangku ndi? Itu tuh Samuel ki, jarane pemarani aku.
Ih, trek wong lanang ki mbijuk ae. Kan, seperti kan. Enggak usah, Aku sejelas kan. gak penting. Ah,